Raharjo.
elingan wong lali ora elingan titik aku sing luput tapi cara bener bengoto ayo bisa prawo sasar pepeti sasar merisalahku dewe poti sori besok-besok lagi-lagi Mardira Harjo aduh la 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 la
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ora apa-apa. Yuk yuk yuk. Oh ya. Itu. So. Yuk ya. Yuk a. Ya yuk a. Yuk ya. Yuk a. Yuk a. Yuk ya. Yuk ya. Yo. Kuping tuwa. Oi. Wayo. Yo. Iya. Dos. Dos. Yo. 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 Ayo. Tario. Awas. Yuk. Oh ya. Martirarjo. Serangan.
Ye, segen siang dumateng para pamirsa kaum saha putri kula nuwun kula sak kanca jadilan Martir Harjo. Wonten siang menika marak sowan wonten ing padukuhan Ngentak. Wonten ing padukuhan Ngentak Ponggo RT 6 RW kawan welas Sumberagung Moyudan Sleman Yogyakarta. Kula sakanca samanggih caos panglipur sawetawis nurinci kirang langkung sekawan babak. Nyuwun berkahing donga pangestu dumateng warga masyarakat Ngentak Ponggo lan sedaya para rawuh para pamirsa kaum putri. Mugi-mugi kula sakanca anggenipun caos panglipur sawetawis samanggih saking Purwomadya lan Usana tansah manggih rahayu kalis ing sambikala. Kanca-kanca, ayo bablaske, bacotke apa enake. Mbok pilih samangke wonten pamundutan menapa dene sampun wonten? Mbok pilih Mas. Sampun. Inje pamundutan jek lha kok terus dulungi iki. Oh Mbak Heni mundut lagu. Mbak Heni mau sesuk-esuk dipunduti lagu Mbak Tata. Alhamdulillah. Saking simbah ingkang ngagem. Sing endi mau bae? Jilbab biru. Ibu sinten kula dereng kenalan. Mau kok yo ora kenalan sapa? Mau ora karo kenalan mau? Mboten. Ning nampani tok Pak De. Wah. Oh, alah Heni. Asal aneh iki ning ngono kuwi. Heni biasane ngono kuwi tampani tok. Saka bareng sapa mesti. Hen? Mbuh ngono. Padahal mau sing nampani Mas Huda lho. Biasane wis sing ngrungokke. Oh, injih alhamdulillah matur suwun Ibu ingkang sampun paring bebingan. Mugi-mugi rezekine ora lokak ning sansaya kebak. Ngersake lagu napa Mbak Heni? Ngersake Caping Gunung nggih Ibu. Caping Gunung. Caping dijenglengke. Nah, wis. Dijenglengke. Oh, ben kaget ngono. Ben kaget. Pokoknya terus dicaosi yo. Iki sapa sing aran jenggleng ya Mas ya? Pak De. Kula niku ten mriki namung tempat Pak De sih. Aku ki wis suwe ora jenggleng ki engko lali carane apa ora. Biasane ora Mbak nek kono kok ya. Biasane Mbak Heni ngono ya apa-apa. Nah, alhamdulillah kalau diteri. Sepiro Mas? Semene Mas. Saban bengi nyawa kona alon-alon ya Mas. Serap apa geliat-geliat. Telake telak tuwa. Yen memajang aduh yo amung karo jano kone kreasi anyar jengkoke tekan ngendi-endi. Ya saya tuwa ngono ki saya pola-pola menjadi pribadi yang lebih matang Mas. Soalnya kepanasan yang akhirnya menjadi pribadi yang matang. Kepanasan biasanya nak melenyok toh Pak. Kembang wae weton kuno pacitan sarwi
Yo. Pripun sih Mbah? Injih, menika bawanipun rumiyin Mbah, dek zaman berjuang. Iki mah biasane Dok iki rak kelingan zaman berjuang biyen to. kelingan karo Mbah Zaman Tako. berjuang kawek dhewe Maksudnya nek ngoten nggih Pak De. Lah kek yo iki jenenge nek yo profesional Heeh. dan multi talent ki yo nggawa payung tenan lho Mas. Lah nek pakai gak udan leres. Betul. Capinge sing anu ngasta bapak. Simbahe. Ibuke ngasta payung. Payung, bener kok ya. Iya bacotke. Jumbuh kalian swasana. Panas udan Iman janjine kafir jangan Gelem. biasane ki senggakane ora. Lah Ya kok makane kene iki gelem. biasane. Ini luar biasa. Sajake Pak Marji ki puber kedua kok ya. Heeh. Bisa jadi. Pak De iki lagi heeh ketok iki. Oh Pak D sakniki. Pak De. Oh Pak D. Sehat Pak D alhamdulillah. Ah, Pak Kelamit Esti. nggih siwa. Nggih. Kakung. Oh parikane siji-siji. Seko ngarep. Lah ya ora rampung-rampung mongko malah. Ora apa-apa babak siji gurung sak lagu kok. Oh, iki sampe godhong tok. Heeh. Oh iya. Pak Marji parikane yang siji. Yo. Nano nano. Aku biasanya kira tau parian toh. Lah ora apa-apa iki ora biasa, pokoknya luar biasa. Hari ini Mardi Raharjo tampil beda. Sing urung kono sing urung. Oh, sik urung saka kono sik. Ora iki merem iki sing kene. Ayo Hud. Sing kene. Ora apa-apa arek merem ya ora apa-apa. Sik Sing penting. kene ora ketok. Ora ketok iki. Wong le nyanyi ora nganggo motone nganggo. Nano nano. No. Wah ini sik ya oleh. Sing wani ngono iki Heni sing wani ngono iki. Aku ora betah wirang ya, Hen. Oh, tenang Mas, aku Betawi nang tak wakilne Ya, aku. Ayo Heni yo. Aku ngerti nek kowe betah wirang kok. Ayo. Terus nece. Tuku Berjo ning Mataraman. Ya, Kok adoh ya? Adoh ya? Adoh. Kudu no belanja. Raharjo Piye? mugi paring katentreman. Ya, 100.000 Pak Bowo 100.000. Didongake lho iki parikan pinangka donga. Oke. Nggih nek sak tarikan 100 aku tak tarikan terus ping 7. Hen tombok kok juragane. Udah ya udah. Ora wani aku. Tenan iki. Ora. Wani. Ora. Wani. Ora. Lah iki meteke aku wani kok ngene ra wani. Heh. Sembarangan. Kowe nganggo mic le omongan ki. Oh, ya wis nek udah ora. Pak Marji nggih mboten. Idene, ayo idenya. Ayo Pak Marji. Iki aku ya ora gelem pirang aku karo. Sapa iki? Sik. Oh alah. Oh, nek kan ampun mesti Mas. ya. Ampun. Mboten Mas kula. Heeh. Panas hutan panas aling-aling capek gunung.
Caping gunung sampun pun pinangkani pamundutan saking Mbah Huti nggih mungkin dadosaken syukurnaning penggalih. Pripun Mas Pawang pun lajengaken menapa ditarik? Oh tarik mawon. Derek kemawon semonggo kanca-kanca Mardi Raharja. 3, 2, 1 Mardi Raharja. Apa ini? Iya. Dipilih yuk. Ayo. Sabuk.
Mbake bablas turu kae. Saling bilahe. Kusumaning ati. Gontor yuk. Tangannya iseh. Iseh yo. Tarik yo. Hey. Yo, yay.
Gunung rumaksa teko ayu luput to ing lara luput tapi lahi jin setan datang urut paneluhan kan ono wani miwah gawe Allah botane wong luput geni ateman tirta maling ato tan ono ngarahe mami kuno tutupan sirno iya ya iya ya iya ya iya ya iya terus yo ayo Kotor yo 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 Sabu Kondor habis kan
yuk. Kondor. Ayo, yuk. Sesuai aplikasi. Oke, yuk monggo. Panitia. Semoga Bapak Ibu ingkang kagungan kersa kasuwun rawuh wonten ing arena pentas. Ayo Pak. Aduh. Yuk. Ya.